Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Nah, siang ini kita berkunjung ke markasnya Cak Yanto Jeber ya. Ya, Nah, Cak Yanto Jeber. Ya mau kabarnya? alhamdulillah. Aduh, rupanya kok bangun cair. Alhamdulillah itu berkali oleh sapi. Oh. Harga sapi. Itulah dawi ini ngetokno piro ya? Siji loro cilik anake umur 10 bulan. Anake sing ndi sing sampean? Anak iki kabeh wis. Oh, sampean tokno karo ah? Iya. Pas kebetulan lanang kabeh. Iya. Enggak situ wedok Mas iku. Oh, beng umur 10 bulan kak apa kak. Rolas umur 10 kurang. Oh, sakjane urung wae sama pas yo kanggo Mas. Kalah mbek foto ngono. Kalah mbek foto ya. Nah, lek lanang wis poel waktu itu. Alhamdulillah wis pol papat. Oh, iku sing gawe korbanan. Iya. Nah, iki damene iki golek ndi ya? Iki tanah omah iki ndek anu ndek Pak Slamet yang. Oh, pas panen kabeh ya. Oh. Ya, lari kok iki selain damen suket. Suket sore. Suket ngarite. Nang lok waru kene, Mas. Lok waru nggonku trimo semut iki. Iya, iki lho lok waru Tasikmadu. Lah iya. Iya. Lore omahku. Iya. Sampai kono sayang Riko? Sampai kono? Iya ta aja benanu aku ora tau ngulon iki ngetan tok wis sing ngarit iso ngulon ora wani. Apa akeh pesainge? Lek ngetan kan. Iya, ora mana pesainge arang-arang arep pati ngetan ana tegal tok arek ngene wilayah Globor. Berarti Riko ngarit di ora-ora di sing biasa ana kebo iku ah. Iya, etan sak apa sak lori kene lho ning Jembul. Lah ya di sing ana biasa kebo diumbar iku ah, kebone nono iku lho. Iya. Oh, di kono ta Riko. Wah, jane kuwet sak ya suket. Iya. Lek ngulon ditabrak asurin ya nae ya mek kecil juga ora iso karete gak kandel wis wegah kene nah abot sanggane yo kalah pedal lah biar iya ya kono biasa ngarit iya ewo ha kene ngedel ora iso ora tetep agune ngetan budale kene kate ya sore budale mesti jam 4 muncul kadang jam 4 ora anu iso isake teko omah lek kula. Lek ngetan. Ya anene urung magrib omah ya. Gak ono pesaingi blas ya. Ora mati kecuali wong-wong daerah Pakis utawa iya. Jabung lek pas kerja garap di kono. Iya. Pembangunan. Nah, cak gentoe sampean iki sing biasa digawe ya. Utuk kan? Oh. Iya. Iki ya sing biasa digawe. Iya. Iki tok ya sampean. Iya. Sing gede klonong ono iku warisan teko sing duwe genitri. Iki. Iya. Oh, iku sapa Mbah? Anu ya si anune apa? Anune mbahku, yaine mbahku. Apa? Yaine Mbah berarti apa? Mbah Buyut cara dongane. Ambek bapake Mbah sampean berarti Mbah Buyut. Iya. Oh iya sih wong biyen niku lek nyeluk yai iku bapak iku yai ya. Iya. Mbah yo yai arek biyen yo lek nyeluk yo. Kono nang yai ngono ya. Ya maratuane yai cara dongane sing etan apa? Hitungane si polo teko maknyik lho. Oh iya. Cara hitungane kan sing dene Triawan njen Aji Mansur. Oh biyen niku. Berarti iki tinggalane beliaunya. Iya. Lah, cak lah biyen Mbah Buyut iku ingone sapi apa? Blater nok ngene iki. Oh, blater ngene iki. Nah, lek iki jenis blater apa ya? Ngene iki blater Sumbawa. Oh, blater Sumbawa. Lah, lek blater Sumbawa iku sapi Sumbawa campur karo sapi Bali ngono Mas. Oh, lah lek blater Sumbawa iku silangan sapi Bali. Sumbawa silangan dadi ambek Bali dadine blater Sumbawa. Lah lek blater Jawa ya. Ya Jawaan kaya sapi setengah praksi Mas. Oh, lek kowe lek kowe wajak saya lu jenis apa ya? Jawa. Ngono yang jane sapine. Tapi gurung blater iku ya. Wis. Oh, wis blateran Jawa termasuk. Les iku. Oh, iku blater Jawa deles. Nah, cak lah lek sak durunge blater Jawa iku apa? Rambon. Rambon Jawi. Iya.
Iku model kaya wek sapa ya? Oh, saiki Sanari sing duwe Sanari ya iki jasa tas tuku. Oh, sing sikil putih ku Yo, ya iku. Oh. Jawian ngene ngarani tapi jawian nek meneh sing sapi rambut sing cakus. Wong putih lanang iku lanang. Oh, sikil putih tapi awake wis rada putih. Enggak. Awak ireng tapi bokongane putih sing lanang lho. Oh. Iku rambut. Iku rambut. Nek ngono wis rambut. Untuk blater ya iku sik murni soalnya. Iya, Oh, ngono. Iku biyen iku kereng lho ya lek lanang. Iya. Tapi kaya mbah-mbah biyen iku senengane ngingu sing iku ya. Iya, kabeh senengane. Nek sing ngene iki cara digaweno sik ana ngencote ya. Tapi lek sapi ngono enggak mulai ngambang. Umpat dik mbok jero koyo. Tapi sing lanang ya. Iya. Lek biyen sing digawe kan lanang. Aku iku cilikanku kan ngertine lek sapi digawe nyingkel lek rata-rata lanang. Baru ngerti ku ya sik tas-tas iki sapi wedok digawe. Ya, zaman ajaran. Bener enggak menurut saya lek biyen ku sing digawe mbah-mbah awake dhewe blater lanang iku ya. Sing sikile putih, bokong putih ku. Cuma gede-gede barange. Wes jarang langka Mas saiki kan Panjowangi kono ora nemu Mas. Iku lak sapi Jawi, sapi Jawa kok malah saiki disebut sapi Bali apa karena di kono akeh ternake ya. Kan di kono jane saiki ngakeh di kono ya di kono. Awak dhewe wis punah. Ya kene wilayah gak ono. Sing akeh sapi limusin iku kanggo petaking tok iku cepet ngonane. Sapi lokal kene entek ya. Cak zaman terakhir ndek kene ono sapi Jawi iku sing model ngono iku terakhir kapan sampean ero iku kapan? Masih sekitar genitri ngene. Masih tahunnya apa ya, Pak? Sing duwe lanang gede-gede ngono lho. Oh, sik winginane iku ya sekitar tahun 2001 2021 apa 2001 Mbak Sari etan lho. Sik ono. Ono ta winginane sampe eroke iku ndek wase. Sampe wah iya lah dituku. Apa sih pas hakim jeruk iku. Apa mentis? Iku mbok jamane kok apa 14.000 apa 17.000 lali aku. Gak duwe turunnya. Ono. Oh, Marane ngono anake jere ya Cak Samsul lu Cak Sul iku ya ngono. Rio ya, dia ngono. Wah, digoyang nek kali ledok iku nek kek piye iku. Heeh. Duh, nandangi Mas sanget kok. Ngandangi iku ya apa? Nombro, wah cekale ngene ngene tok wae ndek kaluane. Waduh melarek kabeh ya seluruh jenenge Rio ya ku lumah-lumah Dek. Amben ta disundangi. Iya, Dek, tandangi sapi ku Cak Sul iku. Tapi kok ono turune Mas kok. Oh. Apa? Sapi ku sumawa balang gede no Mas, tapi turunane anu dikaweno sumawa balang gede no lho. Kemarin ngono sakmene orang gede aku terus aku tak tunggu turune Mas. Iku itu ku wak timbul zamane kok mbok 3-4 ngono terus ono ndek aku wonge ya mundak kate anu urung mek kalah apa kalah urung tak DP kalah oh malah wonge jare payu lho kok iso payu aku ya ngono wong mek dadi cangkeme ya apa lho ngono aku ya main ngene lho wis nyari kok wonge njaluk piro cek menak wis cek dadi nang aku ngono aku itu lho itu iya wae tak dadi wis ngono wae tak cukup saiki ngono ya wis ngono tak DP kok cek kaitannya tak DP 3.000 akhirnya kena sapa nek aku nah aku kemarin ngono jane enak ya ndek sampean pirang tahun ya aku mau setahun terus sampean lempar maneh nang ndi nang biru oh ono di kono ganyikar Mas wah ganyikar usah jane sapine takoni nek sapine Cak Riko iku umpama ana Rambon Jawi ambek Rambon Sumbawa ono senengan ndi ya oh nek cara ya Rambon Jawi ta Mas oh kayak ngono nek cara ganyikar Mas cara ngene-ngene cek rambut-rambut ngene iki Mas ternyata iki cek anu cepet gede anake lek ganyikar Rambon Jawi ruso Mas maksudnya gak ngencot-ngencot ngene lho ganyikar iku lek kejeron titik gak ngene iya mau gak didelepno langsung dientakno totokno lemah lek sapi ngene-ngene kadang kan sih didelepno nang lemah kabeh tapi sapi ngono urung sampe menyang ngene wae wis jejeg iya wae enak wae iku sing lanang apa sing wedok masan Jawi masan lanang ora bono ya padha wae Mas iku Mas oh maco lanang maco wedok iya pokoke sing bongan putih asli ngono ku ya jane enak Mas sing sikil putih iya oh no paling cuma kopoke apa kadang anu rantet si apa ya rantet itu kadang kena apa mulai ndek delok watu-watuan ngono ku heeh sikile moro ngene lho apa
mapan mlaku di pinggir marang kaya sikil kok pincang ngono lho. Oh, Mantap. ngono. Apa istilahnya? Gampang luka ngono Iya, aja. iya ngono. Lek di nggen atos, Iya. tapi lek di Mbak, ledo. wis. Ngalah-ngalah kebo iso elek sampe ngono. Oh, no ya. Papet. Iya, tapi jadi Telingane elingku. Lek lanang kok sungune ngene ya ya. waruke ya, Apik. apik waruke wis apa notok ngono Heeh. wae janjane takoni wis. Nah, Kulane kewandel kok kebo. Iki wingenane iku terakhir tak video iku Sangat di kono ya, di sumber iya ya. kulane sangat. Iku meteng ya. Iya, Ya, iya. heeh meteng sing Meteng. iki ya. Iki ya iki ya. Tuwekne ya. Oh, terus lahir iki. Iya. Kapan iki jak lahir? Oleh 20 dina. 20 dina wingenane? Ora, saiki tangane ya ora ono ilmu pendak 2 minggu urane iki pendak kemis iki. Cak kok ora susut blas ya? Ya ora Padahal nemen, ngelairno iya, ya? iya pokoke pakane Dilos Iya. ae. Akane lah ya gak sisi teman-teman lah ngene kan demane damen iki kang jane penggawane akeh ya ora iso Heeh. juga. Cak biasa sapi iki kan apa lek nglairno kon awake iso apa? Tulang-tulang Iya. kan gitu ae. Iya. Kan saiki ngono lho Mas. Iki Kan Gak ya, blas? gak tahu. Oh. Gak tahu Ya mek nyengklong Iya, biasa. biasa. Ngene lho Mas, Heeh, iki ya apa? hitungane lek ilmuku ya, pokoke sapi ku ono pakane ya tetep polare gak sampai telat ngono insyaallah gak nemen-nemen nek cara guru ya guru biasa ngono lho Mas. Wajar ya, wajar karena Ora disebut. sampai iya, menan disedot ya apa pokoke ngombene tetep polare anu ngono ya ora nemen gurune. Oh. Siji lek sapi dijarno ngombe banyu gombiarane kadang anu ya ono gurune jane sapi kadang. Oh iya iya. Nah iki sampean lek ngrijiki guwae nanti ya. Oh, beritan anu Ndek pekarangan. Dek ngene sampean langsung dadi rabuk ya. Iya, dadi boleh. Oh. Nanti anu omah lah kae. Anune lesehan ngene ya Iya. kaya wecah saiku Iya, lesehan. iya. Oke, Cayan, matur nuwun Iya. ya. Nah, iki sing penggemare Cak Yanto Jleber wis tak turuti iki ya, tak sambangi kandange. Demikian sahabat Kanyawara, video kali ini saya akhiri. Wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.